teko saiki rupo kae kepacito wewe demi nganti kaget dino. Masukin mas. Masukin. Saiki. Ya. Aku mau pugar yang solo. Kok ngerti? Ah, kepala aku. Lah. Pugarnya golek kreditan yang solo. Kok ngerti loh menjenengan iki? Apal. Ae ning solo lagi bayar mendring kok. Ya. Ceketan sajroning ati. Lanjut. Ceketan. Yeah.